Pun kula ingkang hanjejeri minangka pangandaliwara kathah lepat anggen kula lumarap atur tansah nyadong agunging sih samudraning pangaksami kinarya pepet pepuntaning atur kepareng kula akhiri kanthi usikum manapsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur panjenenganipun Popo Kiai Agus Ulinuha saking Karang Rena Maos Cilacap. Sasono swasana sabda kula sumanggaaken sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil qiyamah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, wonten ing Tabak Waru ngarsanipun wonten keluarga besar Romo Kiai, Ibu Nyai, Ustadz Ustazah, para Gus lan para Ning ingkang tansah kula hormati. Ngarsanipun Simbah Kiai Nurju, Romo Kiai Sabarudin, ugi ngarsanipun Romo Kiai Slamet ingkang tansah kula hormati kula mulyaken. Sedaya para takmir masjid, takmir mushola, imam masjid, imam mushola, lan pangasuh pondok pesantren, pangasuh TPI ingkang tansah kula banggaken kula mulyaken. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun keluarga besar Bapak Agus Sarning, miwah Ibu Ayem lan sedaya duriyahipun keluarga besaripun, tangga tepali sana sedereng yang tansah kula hormati. Ngarsanipun pemerintah desa wonten ing Soroyudan, Tegal Rejo, Magelang ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Romo Kiai Haji Sahuti sarjana teknik. Dalah sedaya perangkatipun, semua perangkat, sedaya perangkat, seluruh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun sedaya pemuda-pemudi Tabak Waru, sedaya para pemuda-pemudi Soroyudan, sedaya para pemuda-pemudi Tegal Rejo ingkang tansah kula hormati. Mboten kata lompen ngarsanipun keluarga besar Ranting Soroyudan, Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat, GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPWNU yang saya banggakan, santriwan santriwati sedaya ingkang tansah kula hormati, kula tresnani. Bapak Ibu monggo sareng-sareng kula dirikaken menukung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sesarengan di qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawana Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kituan-tuantu syafaatipun mila idunyo tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Bapak Agus Sarning kagungan pangandikan, kagungan nazar ingkang ibu nandang gerah rikala rumiyin. Wong salwangsul dipunaturaken kali para kiai. Kalamun swarga niku diantaranya kanggo sapa? Hafizil lisan. Wong sing iso ngreksa kelawan lesan. Mergo kula jenengan angsal swarga ya gara-gara lesan. Mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Swarga gara-gara lesan. Bahkan perubahan hukum juga mergo lesan. Contohnya napa? Kurban niku hukumnya sunnah. Dan makan daging kurban sendiri itu juga hukumnya sunnah. Tapi gara-gara omong, gara-gara lesan kulon jenengan terjadi perubahan hukum. Secara umum kulon jenengan berkorban ngenjang bulan Dzulhijjah, bulan besar niku hukumnya adalah sunnah. Tapi ada kalanya sunnah itu menjadi wajib gara-gara omong omong. Nopo bu, nopo pak, gara-gara nadar. Contoh, niki contoh, example, tulodo. Ya Allah, contoh nggih aja disekseni. Contoh, kapanane kula ketemu jodoh? Contoh, sayangku, kapanane ya wes, kapanane anakku ranking 1.
saka mburi. Kapanane anakku ranking 1, sekolahan juara prestasi. Niki contoh, kula nadar, kula bakal berkurban nginjang wulan Zulhijjah. Secara umum kurban niku bagi sing mampu monggo tiap tahun mampu monggo tiap tahun. Kalau akekah anak niku sepisan kekah sudah, tapi perkara kurban tiap tahun berkurban ndak masalah. Cuma kan kadang-kala kita salah paham. Pak Haji mboten kurban wingi bewis. Anggapnya yang namanya kurban niku setahun nopo cuma 1 kali nggih, tapi selamanya kita berkurban tiap-tiap Dzulhijjah atau di hari tasyrik monggo tiap tahun berkurban. Wah, ini hukumnya sunnah, Bu. Hukumnya apa sunnah. Tapi dadi wajib, mangke ini berkurban hukumnya wajib gara-gara nopo? Gini ku wau, gara-gara nadar badhe kurban. 1. Nomor 2, makan daging kurban iku bagi sendiri yang berkurban itu hukumnya sunnah. Karena Kanjeng Nabi berangkat sholat Idul Adha, Kanjeng Nabi niku dalam keadaan perut masih kosong, weteng masih kosong, perut masih dalam keadaan puasa ba'da subuh, belum makan apa-apa selepas subuh. Kenapa? Yang ingin didahar Kanjeng Nabi mangke kondur sholat Idul Adha adalah hewan kurbannya sendiri. Jeng Nabi dahar nopo toh? Jeng Nabi dahar nopo bagian kambing niku, jeng Nabi matos bagian kambing, bagian wedhus, bagian mendo sing paling cepet diambil, paling cepet dimasak, matenge cepet. Nopo? Ati wedhus. Dicuci oleh Kanjeng Nabi, dibakar paringi jeruk perasan jeruk nopo niku ben eco, didahar niku sunnah Kanjeng Nabi. Berarti nopo? Makan daging korban sendiri itu hukumnya sunnah. Jeng Nabi mencontohkan itu sholat Idul Adha, berangkat sholat perut masih kosong. Beda kalau sholat Idul Fitri. Sunnahnya Kanjeng Nabi sholat Idul Fitri adalah badai berangkat Idul Fitri, sholat Idul Fitri, Kanjeng Nabi niku dahar korma 3 biji, gandeng teng soroyu dan boten tukul wit korma yo kates. Gandul. Ya, ya telu lah, kates telu toli lumayan. Ya. Niku sunah Kanjeng Nabi medang ngunjuk nopo kledak-kledik nyamikan ngemil nopo niku sunah Kanjeng Nabi ma'amrin medangrin ngunjukrin tegese mbatalaken poso ben tidak nyerupai wong poso niku sunah Kanjeng Nabi salat Idul Fitri. Kalau Idul Adha niku Kanjeng Nabi mboten dahar nopo-nopo ketika berangkat salat Id karena beliau ingin dahar nopo daging korbannya sendiri disembelih, diambil ati kambing, dimasak dengan dicuci, dibakar, didahar niku sunnah Kanjeng Nabi. Berarti nopo? Dahar, makan, ma'am kurban sendiri itu hukumnya sunnah. Tapi yang tadinya sunnah jadi-jadinya haram apabila apa? Ketika ada nadar tadi. Umumnya makan daging kurban sendiri iku sunnah. Tapi ketika kulon jenengan iku kurban gara-gara nadar piyambak, misalnya tadi kulon nadar, sing mone sunnah dadi wajib kurban. Nomor 2, sing mone angsal bahkan sunnah dahar daging kurban piyambak, tapi jadi tidak boleh makan daging kurban piyambak, goro-goro kurban niku hasil nadar kulo pribadi, maka kulo ndak boleh makan daging kurban. Kenapa? Itu mutlak milik orang lain. Niku utange kulo milik orang lain. Nggih, lesan omong omong. Bahkan swarga goro-goro lesan. Bahkan perubahan hukum juga bisa goro-goro lesan. Nomor 3, Pak Agus Sarning sing jenenge utang omong niku, niki kan nadar. Gusti Allah paring dawuh wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa ayyasha Allah. Kulon jenengan panci aja kegagan duwe janji. Ya ngesuk oke del. Kang, Bu, enjang solawatan, numpak odong-odong. Mangkat jam 09.00, siap. Katakan insya
Allah. Mergo sing duwe dina ngesuk, yang punya hari besok adalah Gusti Allah. Kita ndak tahu ngesuk urip apa ora ya ora ngerti. Gini nggih. Mula niki yang namanya omong sa omong. Swarga kecekel juga karo lesan. Neraka mlebu gak mentas-mentas ya goro-goro lesan. Bahkan perubahan hukum niku juga karena lesan. Tur yang namanya utang perkara omong Bu, niku bisa dadi marai penyakit. Satu, nomor dua, marai dadi angel rezekine goro-goro duwe utang omong. Nah apa ya rezeki ini kayong serot banget, angel temen, jajal coba deling-eling, tahu duwe utang omong, tahu duwe sumpah opo, dadi wong ora angsal, tidak boleh, jangan mudah duwe sumpah. Nomor dua, duwe janji. Bahkan sesuatu yang halal bisa dadi haram gara-gara omong sa omong. Yang halal dadi haram gara-gara lesan, yang haram dadi halal gara-gara lesan. Contoh kecil Mas, halal dadi haram, haram dadi halal. Perkara bebojoan, ajnabiyah orang lain, bukan mahram, berarti tidak ada hubungan mahram, bukan mahram orang lain. Boleh dinikah, dicekel tangane dadi ganjaran, diambung dadi ganjaran, diapak-apakna ya dadi ganjaran. Gara-gara nopo? Gara-gara lesan di depan wali, seksi loro sing adil, ana ijab ana kabul lesan moni nyekel tiang wadon niku dadi ganjaran. Tapi jangan lupa lesane wong lanang landrep gara-gara omong barang halal bisa juga dadi haram. Mulane wong lanang perkara bebojoan jangan mudah menggunakan tiga hal. Satu, wong lanang maring wong wedok bojo kiambak mboten angsal, tidak boleh main-main perkara lesan. Satu, dengan mudah mengatakan cerai, pedot, talak, putus. Ono talak soreh, ono talak kinayah. Ono barang talak yang diomongkan dengan terang-terangan, ada sesuatu talak yang kemudian harus ada niat. Kalau tanpa niat niku mboten sah. Itu yang namanya talak. Ono talak yang terang-terangan, ada juga yang samar-samar. Soreh dan kinayah. Mula wong lanang ndak boleh mudah, jangan mudah mengatakan dek cerai, dek pegat, dek putus, dek apa mending? Cerai, talak, pedot, pegat. Lah nek wong wadon pripun masulin? Wong wadon itu tidak diberi hak talak dengan kalimat. Kalau kemudian ke pengadilan nuntut monggo, tapi tidak sah perkara omong. Yang bisa megat wong wedok perkara lesannya landep yaiku wong lanang. Kenapa wong wedok tidak beri hak talak dengan omong sa omong? Kalau sampai perempuan seorang istri diberi hak talak dengan kalimat omongannya, kulo yakin semagelang rondo tirang-pirang. Sebabnya nopo wong wedok niku perasaannya tinggi. Wong lanang arep megat masih pikir-pikir. Napa? Eman-eman. Lutrung lumayan. Lutrung. Tapi nek wong wedok coba perempuan wong wadon niku mboten diberi hak talak dengan omongan, cerai dengan omongannya. Kalau laki-laki landep mergo, dek kowe tak bojo, dadi bojoku yo goro-goro omongku. Ono penghulu, ono wali nikah, ono saksi loro sing adil, saya mengucapkan di depan wali, di depan dua saksi sing adil, ono ijab, ono kabul. Qabil tu nikahaha wa tazwijaha bil maril madkur halan. Saya terima nikahnya A binti B, mas kawin sarung cap gajah meriang, dibayar utang, sah. Apakah sah? Sah. Sekalipun maharnya hutang, nikahnya tetap sah. Tapi jenenge pe utang omong, al-wa'du dainun, janji adalah hutang dan hutang dunyo akhirat wajib dilunasi. Ana wong arep mlebu swarga les rasido goro-goro masih ada beban nang alam dunia. Mergo nang alam dunia ana sing urung rilo, ana sing urung lega atine. Mergo ning alam dunia duwe utang omong saur dengan kenyataan, utang banda sore banda, utang beras sore beras, utang tembung sore dengan kenyataan. Lah niki Pak Agus Sarning lagi duwe utang rumiyin, dalu niki disaur dipun bayar dengan kenyataan diwujudkan. Ibu nggih? Diwujudkan. Lah coba. Berarti napa? Niki barokah omong. Swarga gara-gara lesan saged. Swarga lesan saged. Neraka gak mentas-mentas gara-gara lesan.
seneng njaluk marang sak liyane Gusti Allah nganti mati dereng mertobat neraka gak mentas-mentas lesane dereng nyekseni kelawan Gusti berarti napa arep swarga ya gara-gara omonge dhewek arep neraka ya gara-gara omongane dhewek arep gampang rezekine les penak ya gara-gara lesane dhewek arep seret rezekine ya juga gara-gara omonge dhewek utang aja gampang sumpah prasopo aja gampang sumpah lagi cinta iya Dek aku berjanji tidak akan meninggalkanmu selamanya aku bersumpah kamu tidak akan saya kubur kalau belum meninggal ya aja gampang sumpah omong somong wong duwe omong abot wong duwe janji abot wong duwe sumpah niku abot ngungkuli bumi seisine abote ngrenggo amanah omong utang omong lah niki barang sesuatu yang halal dadi haram gara-gara omonge wong lanang nek wong wadon kenapa tidak diberi hak talak ya karena tadi wong wadon ketika marah emosi nesu mangkel karo sing kakung ketika kehabisan kata-kata kentongan kalimat kehabisan telas kalimatnya pol jaluk pegat pol minta cerai udah mas kita cerai aja aku jijik kita cerai saja wong wadon mulane wong wedon jaluk pegat cerai pedot ping 1 juta sedina niku mboten pajeng mboten payu beda karo wong lanang ana talak 1 sampai talak 3 mulane wong lanang hati-hati perkara omong barang halal tadi haram gara-gara omong nomor 2 tadi talak nomor 2 perkara ila sumpah serapah gara-gara manggal karo sing wedok ora nyentuh kelawan bojo iku yo dihindari Dek ora gelem ngelayani aku demi Allah Dek ora bakal tak sentuh 3 bulan hati-hati aja gampang seperti itu angel bayare angel kudu gelem poso bayar kafaroh denda nomor 3 ora kena zihar niku nopo wong lanang suami niku hindari menyerupakan bentuk tubuh istrinya dengan mahram-mahramnya mahram iku sapa orang yang haram dinikah sebab nasab hubungan darah keluarga nomor 2 faktor sepersusuan nomor 3 faktor perkawinan itu mahram orang yang haram dinikah wong wedok istri oleh suami ojo gampang Dek kok punggungmu kaya punggunge ibu hindari Dek tanganmu kaya tangane ibu hindari itu ndak boleh itu namanya nopo zihar menyerupakan awake bojo tubuh istri dengan tubuh mahram akibatnya nopo akibatnya wong lanang seneng lakoni zihar akibatnya adalah wong lanang marang bojone dhewe syahwate kurang kang mongko guru kula ngendika sapa wonge wong lanang wedo bobojoan kepengin anake cerdas ketika berhubungan suami istri berhubungan lanang wedo suami istri kudu syahwate meteng-teng cara listrik kuwate kudu dhuwur listrike tegangane dhuwur kuwi dicontoh Mas Dimas garap bojo kok seminggu sepisan arip aja paling ora ya sedina ping 4 lah napa paling ora gas terus ngalah niku paling ora niku dadi syahwatiku kuat niku marai madak-madake bojo karo napa mahram ibu adik Mbak Yu, ponaan, bibi kan mahram yang tidak boleh dinikah dan sebagainya niku marai dadi hilang syahwat kurang syahwat lebih parah lagi hilang syahwat sudah tidak tertarik kepada istrinya naudzubillahi min lah niko berarti nopo omong saomong swarga saged omong saomong neraka yo saged omong saomong seret rezeki yo saged omong saomong gampang rezeki nggih saged bahkan kita angsal ganjaran sholawatan lantaran omong saomong lesan kita sholawatan nadanya Bayati Mas coba kita sakit sholawatan gara-gara lesan kita Muhammad Allah ya Rabbi suali ummati ba'di Muhammad Allah ya Rabbi suali ummati ba'di wa thammihum min dhanbi wa
غفار ذنوب الله وسميهم من الذنب وغفار ذنوب Allah. Gara-gara lesan kita caket karo Kanjeng Nabi, gara-gara senang solawatan pakai lesan. Sallallahu wasallam ala nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi Sayyidina Muhammadin Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate, sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote, sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15. Patake sabar manahe ikhlas teng tiyang miskin piyambake welas. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi Kanjeng Nabi gara-gara lesan, senang solawatan gara-gara lesan kita nambah ganjaran. Alhamdulillah. Kata Habib Syekh suarane sae, kita Magelang bersolawat, Tegal Rejo bersolawat, ndherekaken kali para habaib duriya Kanjeng Nabi sapa misale panjenenganipun ndoro Habib Syekh. Habib Syekh niku luar biasa, suarane sae lesan kita ikut. Mulane niki kita saged solawatan. Di samping solawatan niku perintah Quran, juga gara-gara nada yang indah itu namanya budaya kesenian. Coba ibu nang Tegal Rejo, ibu tang Tegal Rejo menawi solawatan tanpa nada, tanpa irama, tanpa seni, kulo yakin jenengan boten seneng solawatan. Boten ngandel, monggo solawatan nadanya lempeng tanpa seni, tanpa budaya, tanpa irama. Solawatan boten nonton nadane, boten seneng boten. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafiq Asyad, ni wadaraji, adfatay haji, rotal alami. Ayo, ya Rasulullah, salamun alaik. Buatan senang buatan. Begitu diparingi kesenian nada indah, pakai hadroh, pakai irama nada, pakai nada yang indah, ono nada bayati dan sebagainya. Saya atau Habib Syekh. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafiq Asyadni wa taraji adbatayyan ya ratal alamin ya uhailal jud ya Rasulullah salamun alaika ya Rafiq Asyadni konco dulur lan tangga rukun ajab kasih iku sunahe Rasul ana mulya Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah. Allah
ke marang liyane kafir dhewe hakikate ke yen isih kotor ati akale ya Rasulullah salamun alaika ya Rabbi Allah swarga manggone mayite uga olese ya Rasulullah salamun alaika Allah ya Rabbi hasanni wa darati niki kita zikir eling Allah, kita sholat, kita sholawatan lantaran omong-omong kulon jenengan mugi lesan kulon jenengan digolongaken hafizil lesan tondo-tondo lan syarate wong manggih teng swargane Allah. Salah satu syaratnya adalah nopo hafizil lesan ngrekso kelawan lesan. Lah niki Bapak Agus Sarning kula wau matur dasar-dasar perkara omong, perkara utang omong. Niki riyin rikara lumiyin Ibu Ayem nandang sakit nandang gerah. Mila Bapak Agus minangka laring kang bekti kali tiyang sepuh mila nyuwun temenanan kali pangeran lantaran nadar. Nyuwun dateng Gusti alon ning rada setengah meksa. Nyuwun ning rada meksa lantaran nadar. Kapanane reja ning jaman ibuku paringono wilujeng selamat walu jati temani remala kaya maune ibu paringono sehat wilujeng selamat nalika tebih saka beta wal saka nandang dukita wal saka nandang sesakit bakal aku ngontenaken syukuran niki Pak Agus Sarning kalawan pengaosan mawa ringgit. Ngeten nggih, mawa wacu cal welulang lantaran ringgit duka niku wayange wayang golek niki wayang golek napa tene kalimang keteng wayang kulit merga niki sedaya adalah seni untuk nandur syariat adat nandur syariat budaya nggo nandur syariat. Jadi kula jenengan teng Magelang ngertos sesuatu dibawa oleh para wali niku bungkusnya yang sae bungkusnya sing bagus. Isinya adalah Islam. Contoh, pengen nandur silaturahim, pengen nandur wasilul arham, pengen nandur afsus salam, menebar selamat, menebar salam. Maka bungkusnya yang indah dengan budaya dinamakan halal bihalal, halalun bihalalin. Halal dari kata wahlul, lepaskan. Berarti yang namanya halal bihalal niku saling melepaskan dendam satu sama lain. Saling membuka dendam satu sama lain di hati kulon jenengan wis orang duwe iri, orang duwe ati sing sakit, orang duwe ati sing dendam niku tandane atine mriyang. Ati mriyang niku mari mboten tenang, tangga tumbas napa-napa niku mboten tenang. Tanggane tuku kijang, tangi turu kejang-kejang. Atine tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus atine tanggane tuku sedan ora waras malah tambah tanggane tuku Pajero atine panas njaba
atine mriyang. Mula atine sing resik, lepaskan dendam, lepaskan iri, mergo halal bihalal niku saling melepaskan dendam satu sama lain, saling membuka ikatan ati sing ruwet, dibuka satu sama lain. Isinya maafan, isinya wasilul arham, nyambung silaturahim, isinya afsus salam, tapi bungkusnya adalah halal bihalal. Contoh malih, wali songo pengen nandur perkara kalimat syahadat. Kalimat syahadat niku ditandur teng tanah Jawa ya rada angel. Kenapa? Teng tanah Jawa di samping wonge pinter-pinter juga ana perkara barang gaib yang dikatakan jim setan berikayangan, ilu-ilu banaspati baju barat saso saksi, wewe gombe gendruwo kuntido nintawa kaki trowok. Mulane butuh piyayi sing iso numbal tanah Jawa. Kita dengan barang gaib itu bareng tapi ndak bisa campur, koyo lengo karo banyu, ketingale iring-iringan, ketingale sareng tapi mboten saged bersatu, ketingale bareng tapi mboten saged bersatu. Barang gaib, mereka bisa lihat kita rada angel ndelok mereka, wong beda alam. Kita bareng nang alam dunya tapi mboten saged bersatu. Itu dengan barang gaib, iring-iringan. Mula ana wali, ana ulama dari Persia supaya numbal teng tanah Jawa, mapane teng gunung Tidar. Siapa beliau? Namanya Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Al-Farsi dari Persia. Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Piyayi Magelang ngucap Al-Baqir Al-Baqir Al-Farsi roto kangelan kepenake Syekh Subakir. Mapane teng pundi? Gunung Tidar. Kenapa namanya Gunung Tidar, Pak Tentara? Mergo angker-angkere gunung, wingit-wingite gunung waktu semono adalah Gunung Tidar. Sebabe wong wani mlebu Gunung Tidar pilihan cuma dua, orang mati yo modar. Mulane diarani Gunung Tidar, ditumbal oleh Sejumatil Sindan Subakir, beliau sing numbal, ditandur dengan Quran oleh Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, terkenale Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, terkenale Syekh Jumatil Kubro. Jumatil Kubro punya putra namanya Maulana Ishak, pundi Lamongan. Ibu ngertos Lamongan, Bu? Ngertos. Napa masulin pecel lele? Pecel panganan ro banter. Nggih, ngerpanganan banter. Saya Subakir niku sing numbal. Kemudian sing nandur Quran teng tanah Jawa diantaranya ahli Quran namanya Syekh Jumatil Kubro. Maka meteng Trowulan Troloyo Mojo Kerto. Teng riku Mbah Jumatil Kubro duwe putra Maulana Ishak. Maulana Ishak menikah dengan putri Raja Blambangan, putri anak perempuan Raja Blambangan Prabu Menak Sembuyu Bajul Sengoro, namanya Dewi Sekardadu. Akhirnya beliau menikah dengan Sekardadu, dinikah oleh Maulana Ishak, punya momongan putra, ya ulama top-topan, ya wali, namanya Sayyid Sindan Ainul Yakin. Coro lare-lare teng Soroyudan niku namanya Sunan Giri. Sunan Gresik keduren pora. Kewis lagi pol-polan suara nentong lho. Iya, amin. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Apa lagi Bu? Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijogo Raden Sahid, Sunan Muria Raden Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah Sarang. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabi'asya Batayadi ya Uhailal Jub
Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Syahid, Sunan Muria Raden, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah salamun alaik, Ya Rafiqah Sadi Batarwaji, Al-Fatayaji, Batalalabi, Ya Uhailal Ju Diwal Karami, Diwal Karami. Jim setan kowe manggono ning alam dunya wong nyatane aku lawan kowe urip bareng ning ora iso campur. Wis to, aku kowe yo kowe, alamku yo alamku, alammu yo alammu. Aku ora ganggu kowe, kowe yo aja ganggu aku. Ditumbal oleh Sesu Bakir, ditandur Quran oleh Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir Sayyidumatil Kubro, termasuk njogo Gunung Merapi, jaga Gunung Merbabu, Baju Matil Kubro jaga Gunung Merapi, Merapi herek, Merapi mherek diwacakno Quran. Mergo gunung gedhe kaya ngapa wedine karo Quran. Baju Matil Kubro kepanggi ayat teng Quran, perkara gunung wedi karo Quran. Pundi kalimate, lau anzalna hadzal Quran ala jabalil la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung gedhe meger-meger kaya ngono tetep tunduk takluk kelawan Quran. Mergo gunung mung trima makhluk, sedangkan Quran niku kalame sing gawe makhluk Gusti. Kena wong ibu, mula Mbak Jumatil Kubro niku ulama ahli Quran. Mbak Jumatil Kubro punya putra lagi namanya Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi. Coro Magelang terkenal Sunan Gresik. Gresik punya putra namanya Sayyid Sayyid Ali Murtado. Sayyid Ali Murtado niku punya putra namanya Sayyid Usman Haji, terkenal Sunan Ngudung. Sunan Ngudung punya putra namanya Sayyid Ja'far Shadiq, terkenal Sunan Kud. Loh, Mbak Gresik punya putra lagi di awal wau namanya Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ampel. Ampel punya putra namanya Sayyid Makhtum Ibrahim sing gawe gamelan niki lho. Pokoknya kan niko suaranya ngatain niko. Kemudian dibikin lagi ben kira-kira sejalan dengan ajaran Islam, bikinkan yang namanya nada gamelan. Nadane pripun? Nang ning nang nong demung sarun duduk kendang karo gong dang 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 dang. Gonge ora gowo. Prei. Nang ning nang nong duduk kendang karo gong dang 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 dang. Mungel tanpa tinabu. Pingit. Coba. Nang ning nang nong maknane napa ajarane Sunan Bonang niku, Pak? Nang ning nang nong niki tembung sarun bonang nang ning nang nong nung nang ning nang nong nang kene nang kono. Hidup terserah kita, hidup itu pilihan. Terserah kita, terserah gue. Terserah Allah, terserah kita, Bu. Nang kene ngaji, nang kana nyolong pitik monggo. Nang kene ngaji ning kono ngrasani silakan. Nang kene ngaji ning kono remi, ning kono ngaji ning kene nopo terserah monggo. Hidup adalah pilihan. Nglakoni barang apik ana nugroh, nglakoni barang Allah ana pidana. Terserah. Cara bahasanya malaikat Jibril kepada Kanjeng Nabi pesan kepada kita, isma syi'ta fa innaka mayyit, uripo sagelemu terserah kowe. Nang ning nang nong terserah kita. Sing penting akhir hidup ojo lali tutuk kendang suwukane gong dang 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 kum dang ayu ndang enggal ndang ayu balik marang Gusti Allah Kang Maha Agung. Mulane dang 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 gung. Kalau zaman Sunan Kalijaga ngaton dang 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 gung.
Kalau seniki yo rada geseh, dang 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 dang. Bareng. Niku acaranya dapat Sunan Bonang. Sunan Bonang punya adik namanya Sayyid Syarifuddin Raden Qasim. Apa dibikin beliau? Tembang. Tembang niku sing paling dur namanya tembang mocopat. Filosofinya ada. Mocopat kang cacahe 11. Wiwitane saka Mas Kumambang, Mijil. Terus kinanti sinom sampai akhir namanya pangkur, bakdo pangkur, setelah pangkur namanya megatru, setelah megatru namanya pocung. Bar pocung kemudian dipocong dipuntel mori kain kafan mlebu lawang ciut sluku. Warisane Sunan sinten? Derajat rampung dadi buyut mlebu lawang ciut takoni malaikat. Man rabbuka. Mergo nang Soroyudan seneng aos mboten kaget. Man rabbuka. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Ketika ditakoni malaikat ora bingung ndak kaget, seksine kathah mangkat ngaji, solawatan. Nyebut Allah, Allah menrobuka, lesan diam tapi tangan rina nalika nang alam dunya ngejak solawatan, ngejak zikir, bokong melu zikir, nalika ning jagong ora ketang yo panas bokonge. Gingringan ya, kemudian masya Allah panas bokong dipaksa mawon tapi besok bokong dadi seksi. Takoni malaikat menrobuka, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Tapi dirubah bahasa Indonesia malah dadi wagu. Coba sih nggo bahasa Indonesia. Tuhan, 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 Tuhan. Yundarane ngundangi medhi. Lah coba. Allah, Allah, Allah. Takoni karo malaikat, man nabiyuka, sapa nabimu? Penak mergo ning Soroyudan senenge selawatan. Ora usah didikte langsung dadi. Nadane bayati, ora usah suwe-suwe. Kemudian langsung cap. Mungkin lesan diam tidak bisa berkata apa-apa. Tangan mangkat solawatan. Yo dadi seksi tangan kumbien melu solawatan. Jawaban sapa nabimu? Jawaban. Khairul bariyah nadrah ilayya. Mangkat solawatan. Menabiyuka ya Rasulullah, salamun alaik. Mergo mangkat solawatan. Menabiyuka Muhammad, qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di. Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa sammihum minadzambi wal ghafaru dzunuballah. Saksine akeh. Takoni malaikat ora plongo. Ora bingung. Lah nek nang alam dunya ado saka kiai, ado saka habaib, ado saka pangeran. Takoni malaikat bingung. Man rabbuka? Man rabbuka? Bingung. Akhirnya langsung tang malaikat barang mlebu lawang ciut namanya buyut. Mergo gak iso njawab, tidak punya saksi nang alam dunya. Nalika nang alam dunya takoni malaikat dadi buyut. Dicanggah tang malaikat wedi ndelok akhirat dadine wareng. Mulo jago sing wedian arane jago wareng. Barang wedi ndelok akhirat lebokno neraka diudek-udek digantung kaya siwur. Tutik modal medil kaya tarangan bodho lajur momor kaya gedebok bosok. Mulo pangkate kula jenengan teng Magelang adalah anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok. Paham besti? Iku Sunan Derajat. Sunan Bonang, Sunan Derajat punya murid namanya Sunan Kalijogo. Bikin apa ya? Wayang sebelah kanan niki sing cemeng-cemeng
Gandreng-gandreng bagus-bagus, gondrong rambutnya blangkonan iki. Menika niki. Sing mriko namanya Ashabus Simal. Tutuke manga-manga sing pocong mriko tutuke wetenge gede tutuke manga-manga niku mrika. Semakin wayang ado saka dalang dipastikan semakin bahaya, semakin manusia jauh dari pangeran saka filosofinya itu semakin nganggo karepe dhewe wetenge gede. Sing kudune mangan sego ra doyan mangan sego. Napa? Panganane semen. Wesi ya nggih sing kudune duit negara nggo tumbas wesi malah nggo tumbas mercy. Sing kudune nggo tumbas watu malah nggo tumbas sepatu. Nggih, sing kudune nggo tumbas semen malah nggo ngelosmen. Ya gara-gara napa? Ado saka Gusti Allah. Makin kesana niku wayange rada bahaya, tambah medeni wong, tambah bahaya. Padha filosofinya adalah maksudnya maknanya adalah semakin manusia semakin jauh dari pangeran nganggo karepe sak senenge wudele. Nggih. Sunan Kalijaga. Kanan Ashabul Yamin, golongan kanan. Kiri namanya Ashabus Simal dengan nada-nada gamelan yang indah, maknanya memberi makna. Pertanyaan dari para santri Mbah Sunan apa? Lah nek perkara kembang telon niku napa? Mawar kena ngokantil, urip neng Soroyudan, uripe mawar kena ngokantil. Nggih, mawar uripmu mawarna-warna apa-apa ana. Mergo apa-apa ana, kowe kudu nrimo uripmu kena ngono, kena ngene. Sing penting nomor 3, akhir hidup adalah kembang kantil, ati lawan pikiran tansah kumandil kandil ngarsa dalem Gusti. Amin Allahumma. Molimo iku larangan aku. Iki kali pertengahan ngaos terus saking panitia kagem pembangunan masjid musola Bu, masjid. Nggih, Nurul Huda Tapak Waru. Nggih, katuran panitia gegandengan niki bawa amanah. Amanah niku abot ngungkuli bumi saisine mulu kedah wajib kula aturaken sareng-sareng kita nderek sholawatan sesarengan. Sholawatan niku sipate nggih, sipate murid ingkang bagus. Ngaten nggih, kersanipun niki lare-lare Soroyudan dados lare ingkang sae, ingkang soleh-solihah, murid ingkang bekti karo guru, lare ingkang bekti karo wong tuwa. Kados niki Bapak Agus Sarning kelawan ingkang Ibu Ayem. Allahumma katuran nggih. Ngapunten nggih. Napa niki? Serat. Ngaten. Ji, niki gandeng keleresan ingkang putra saking bagus nggih. Nggih, ngapunten nggih. Ingkang putra Mas Rudi Hermawan kalian Dek Dani Luki Setiawan. Kegandengan tasih wonten ing papan pasinaon kali Mbah Yai wonten ing pondok pesantren kali nyuwun berkadohanipun mugi-mugi ingkang istiqomah. Ingkang sekeca anggenipun mados ilmu mangke kondur dados solar ingkang alim-alimah ingkang berkahi Soroyudan. Allahumma. Niki kersanipun tambah bergoki sekalian mangke sholawatan napa wau? Sipate nggih, sipate murid. Niki lagi dados murid nggih, dados santri, dados murid mula sipate murid ingkang bagus ana 5 di ngamal terus niku go donga dhateng ingkang putra Mas Rudi kali Mas Doni Luki Setiawan saking Bapak Agus. Ngaten nggih, sareng-sareng kali panitia badhe mider sorbanisasi tapi gandeng kula sing perintah paling boten nggih saking kula sing awe mbong darane kiyene perintah-perintah tok ora gelem aweh. Ngaten nggih. Dapat duit apa ora sih? Wis nggo tuku sega kucing. Niki wonten nggih. Wonten niki. Aduh lah. Monggo aturan saking pemuda napa saking banser napa saking napa tanggulo rumiyin mangke muter sumangga kali nderek sholawatan sesarengan kali grup seni miwah santri saking pendopo Laksana Mandiri.
Siono. Sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus. Sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus. Kang diin iku husnudzanik marang guru tingkah lakune. Kang diin iku husnudzanik marang bismillah Allahumma berkah tingkah lakune. Sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus. Sifate ingkang bagus iku lima diamal terus. Kang diin iku husnudzanik marang tingkah lakune. Kang diin iku husnudzanik marang guru tingkah lakune. kapindhong lakoni perintah saking guru ikhlas manah. Kapindhong lakoni perintah saking guru ikhlas manah. Selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Diamal terus. Sifate sifate murid ingkang bagus diamal terus. Sifate ingkang bagus diamal terus. Kang diin husnudzanik marang guru tingkah lakune. tingkah lakune. Kang diin iku husnudzanik marang guru tingkah lakune. Supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah. Supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah. Ojo murid iku suul adab
supaya dadi ulul albab Sifate murid ingkang bagus iku limo tiramal terus Sifate murid ingkang bagus iku limo tiramal terus sawise ngaos selawatan kula badhe lubar luare nadar niki utama saking Bapak Agus Sarning. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati kandung ucap bismillahirrahmanirrahim kanthi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad menika ngaturaken joyo lepat ingkang sampun saking keluarga besar Bapak Agus Sarning. Urusan kali Allah insyaallah gampil dosakeh kaya ngopo Allah nggelar kalimat illa mantaba wa amana wa amila amalan solihah. Sapa wonge gelem mertobat iman datang Allah wa amila amalan soleh nglakoni amal soleh insyaallah Gusti Allah paring berkah paring maghfirah ingkang luar biasa Allahumma. Kaping kalih urusan kali menungso milutipun sunaken menika lepat dipun lebur dosa lepat saking keluarga Bu Ayem keluarga besar Bapak Agus Sarning satrasipun nyuwun dipun sekseni nggih Bu nggih. Disekseni bumi langit sasine ninyi semara bumi ki semara bumi ingkang hamba reksa wonten ing tlatah Sorayudan kali masyarakat ingkang tansah kula mulyaken wonten ing Sorayudan Bapak Kiai Lurah ngaten ingkang tansah kula mulyaken lan sedaya perangkat lan masyarakat mila menika hajat lubar luar nadaripun Bapak Agus Sarning dipun sekseni sarang-sarang ibu nggih nadanipun ngagem selendro Mas Sopi lho siapa gue jokine ngantuk. Repot. So, jadi orang anak ya, orang anak selendro. Peluk ora masalah. Joki darah pun joki gamelan. Ora masalah. Joki penerbangan. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun lubar-luari nadaripun Bapak Agus Sarning kanthi rumiyin kagungan pangandikan kapanane ingkang ibu-ibuku tercinta paringono wilujeng waras slamet temajati temanirmala waluya kaya waune Ibu Ayem paringi ingkang ayem. Ibu Ayem paringi ingkang ayem. Ayem pikire, ayem atine, ayem sak lahir batine. Benjang kapan ibuku tercinta Bu Ayem tansah ginanjar kesaenan, nembe ginanjar sakit tansah mentas saking penyakit lan rubidanipun paringono waras wilujeng slamet.
Rahayu kali sing sambi kaloro beda menjangkapan ngontenaken dicara nderek ngaos sesarengan kanthi mawa nderek ringgitan niku sampun dipun nyatakaken awal kula matur utang bondo sore bondo utang duit sore duit utang beras sore beras tapi utang tembung saure kasu nyatan dipun nyatakaken kanthi wujud niki sampun dipun ngontenaken wepangosan sekelima rong kelima mugi-mugi wonten manfaatipun walau qalilan Allahumma mboten ketang sakit sekedhik ning mugi-mugi enten manfaate lajeng menika nderek wayangan ngaos sesarengan wewayangan ngaos sesarengan ringgitan pramila monggo dipun seksani nadaripun kanthi lebar luar nadaripun kersanipun sing maune peteng dados padang saking keluarga Ibu Ayem keluarga Mas Agus ingkang peteng dados padang ingkang ribet dados kepenak ingkang sulit dados mudah amin Allahumma Bismillahirrahmanirrahim nating sun nglubarin nadaripun Bapak Agus Sarning sedaya memaloro beda tansah ical lebur alai le kegawa banyu mili awang wong kegawa barat agung langgeng-langgeng saking kersaning Allah pramila dipun sakseni sarang-sareng nggih Pak nggih ana kita rumaksa ing awange teguh ayo luput ing lara luput bilahi kabeh jim setan datan purun paneluhan tanana wani miwa penggawe ala gunane wong kang luput geni atemahan tirta maling adotan cedhak mring mame tuja guna pan sirna niat ingsun lubar luari nadaripun Bapak Agus kanthi utang tembung sarpun nyataken dalu niku sekseni warga masyarakat Soryudan Sekukuban wonten ing Tegalrejo dipun sekseni nyismar bumi kismar bumi sejagat gumirat nyekseni datang nadar lebar luar nadaripun Bapak Agus Sarning ilang rubeda ilang fitnah ilang memolok anane mung seger waras slamet rahayu ginanjar slamet sehat waras berkah rejeki sing kada berkah saking kersaning Gusti Allah kang Maha Murah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar